Para hadirin saderenge maos tafsir niki konco-konco kadang-kadang niku takon nek kepepet urusan babagan dunya nggih panjenengan niku nek kepepet nggih padha kali kula nek kepepet. Lah kula niku diijazahi guru. Upamane kate duwe gawe, gak duwe apa-apa, gak oleh ngersula. Mboten jenengan niki mboten dinapa-napa lah mboten ngersula. Alhamdulillah, nek dalan sok ambe sedih ngene-ngene. Niku kula niku didhawuhi kongkon maca selawat nariyah. Nariyah niku maknane pendorong semangat untuk cinta dateng kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nar niku lha maknane geni ngono, dadi pendorong. Dadi cara montor ngoten mesine diuripi niku kan ana genine untuk mempercepat perjalanan. Mulane jalani selawat nariyah ibarat montor ngoten bensin katik mesine diuripi. Adem lah terus maca selawat nariyah niku ben 4444 gak oleh ngomong nek durung mari sembayang gak apa-apa, ana penting nang cedhek gak apa-apa, mangan gak apa-apa, turu gak apa-apa. Tapi nek bolak-balik mangan bolak-balik turu dikapak-kapak no gak mari mari. Kula nek maca niku kula tulis teng lamper ben kene ngarep kula tulis gede. Dadi kula niku malih maca tapi mboten kok ngawang terus kula waca. Biasane merujuk nek kaya ngoten niku sadurunge maca niku ngitung jagung sing gede-gede utawa kacang sing gede-gede akai 4444 nek nganggo tasbih ciliut tasbih roto mari ngomong lho tasbihku mana ngendi ada lho carane niku ngitung dhisik jagung 4444 utawa kacang blul sing gede-gede 4444 lho ngadan dadi engko masih ngantuk niku oleh situ wis ngalih ngendan dene ngantuk terus dikelawuk sagegem ngono ya ya nambah keris mari kaya ngaten niku lho ngaten ngoten niku pun sering kula tindakan Allah Ta'ala niku ngijabahi ya ngaten wiritane lek maca niku kudu tetes Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bil uqad wa tamfali bil qurab wa tuqda bil khawaij wa tunalu bil raghaib wa husnul khawatim wa yustasqal wa mamu bi wajhihil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli lamhatin wa nafasin bi adad iku lima lumen laka lho ngaten. Jadi niku kapan-kapan pe menawa ana sing kepepet wis diamalno padhekae nang ndi ya wis pokoke nang gone Kanjeng Nabi wong tuwa loro man ajazani cukup madan.